dan ini Kak Bunga. Kula nuwun Kang Mas Bayu, pinanggih kalian kita kekalih ajeng maem-maem. Dek Cinta pengen maem menapa? Kak, aku pengen spageti. Oke, Dek. Bim salabim abrakadabrak. Celing. Wow, Kakak hebat. Makasih ya, Dek. Aman kesupen sakderengipun maem kedah. Berdoa dulu. Oke. Amin. Monggo maem. Kang Mas Bayu menika wonten spageti kalian potongan keju. Aku juga punya no keju. Cinta pripun rasipun? Enak, Kak. Yuk dihabisin. Ayo. Dek Cinta semangat dihabisin ya. Iya, Kak. Kak Mas Bayu menika spagetinipun kenyil-kenyil lan raosipun tomat wonten dagingipun keju. Senang banget bisa makan spageti. Iya, Dek. Alhamdulillah.
keju. Keju guys. Kang Mas Bayu, spageti niku saking pundi? Hayo, ngertos menapa mboten? Panjenengan remen spageti menapa mboten Kang Mas Mbakyu? Komen nggih. Kakak, tungguin ya, jangan ditinggal. Ayo balapan. Ayo, Kak. Dek Cinta, liatin itu siapa, Dek? Gak apa-apa ya, dikit aja. Yuk lanjut makan. Ayo. Kakak, aku minta kajunya. Nih, dua, ambil. Habisin ya. Ya. Mau habis guys. Monggo enggak dipuntelasaken. Ayo Dek Cinta dihabiske. Iya, Kak. Kang Mas Bayu menika raosipun eco sanget, tomatipun kraos kecut-kecut, dagingipun eco, spagetipun kenyil-kenyil. Alhamdulillah Kang Mas Mbakyu, spageti kita kekale sampun telas. Dek Cinta pripun raosipun? Enak, Kak. Matur sembah nuwun sampun mirsani, kula Bunga Salsabila alias Bunga Similiki Tilan, Dek Cinta alias Cindel minta pamit. Dadah, bye-bye.